Iya, bos. Dah, dinten ket mamah lagi teko. Bapak terakhir repot loh, bos. Bentar, bos, kan? Iya, bos. Ini, bos. Suwe-suwe blabak iki kok tak kuwoprok ndas mu kok tol. Enak, Bos. Lah kok Pak Warung dijabut malah mbok wolak-walik lho. Rumah sam goreng tempe apa piye? Wolak-walik nek Pak ku nek kabeh lho, Bos. Aku yo ndak bingung. Ngapa tak kok bingung? Wong urip iki kudu duwe keyakinan. Nak niat maju, maju terus. Rasa menga-mengo. Apa meneh nang oleh mengguri. Tiwas gandoli, nah. Tapi lek kanggone sampean, dal kanggo kuwi bahaya nek bos. Bahaya piye maksudmu? Jajal wong nyebrang ngono kae, aja oleh mengamengo, lek malah ciloko. Ya apa ora? Ya, aku yang bahas wong sing pengen maju lho, Tol. Lah mosok wong nyebrang ngono kae mbokon mundur bos, bos. Ngeblak malah trak-trek bongko. Sing bahas wong arep nyebrang ya sapa to, Tol? Aku bahas wong sing pengen maju, sing peduli karo masa depane, nah. Wes ndangle kono wae. Lek pegawen liyane kono lho. Mana jabuti Pak kowe kok bocah barang. Itu kan lek pegawen apa to, Bos? Jebul-jebul tagihan sudah gede lah yo kena to, Tol. Nah, ngono lho, Bos. Aku kan pegawean ben gak bingung. Oke, Bos. Dan gak usah kalian orang iso to weh. Lah jarene mung mbok njebol iki, Bos. Bra. Jebol umpul-umpul ayo kena to, Tol. Oke, Bos. Oh, awak opo to? Sorry, Bos, sorry, Bos. Sorry diasmu iki. Bocah tadang gak tau pecus. Cangkem lek cangkem wedok wis ngono mencla mencli rak lek padahal sing ngokon kono dhewe bocah kok tandang gaya kat mengerak tau gotro yuh berkosok dari kemana oh no minggat tau ya pake kasu wes dek, wes beres kabeh kok ek. Beh, beh, ini jadi bener pora to perairannya popo kok mbok kanisir i kanisir piye to rumah samu rai kuih gembos pok piye ini ceritanya ini loh mata kuih bar kena palu hah?
Masa tadi? Ini jajan delok. Loro dek, sama ini piye tok malah jebret rai kuwi. Awal ini dek. Walah, ngono kok yo mek sak sisih tok to didi. Heeh, mbok kena kabeh, ben gak iso nyawang aku. Yo orane ngono di. Lah ngene iki lho apa yo imbang. Mosok si tok loro si tok ora. Ya ampun. Makane tok, iki nek sampean gawe sing ati-ati. Iya, Dik. Oh iya. Gila awakmu mung tak masakne cemilan sing enak. Tapi matoku loro iki, Dik. Piye iki? Kan sing mangan cangkem to, Di. Oh iya ya. Ah, kilo jajalan sik. Hah? Enak deh, Pak. Mosok ki mang sing masak sampean dhewe, Dik. Ya iyalah, arepe sapa neh. Dengaren kok enake ram. Iki lho. Mas yo sapa-sapa sing masak rasane panggah enak di. Yo iki produk terbaru ne Asimo Nugget S sing isine luwih akeh. Oh alah. Tak kira sing masak sampean dhewe. Oh iya, Dik. Lah sampean ngene iki mang tukune nandi ya? Yo ning toko-toko frozen food kan wis akeh to di, karo ning Prima Fresh Mart. Berarti cara arep tukune muni ngene ya, Dik. Dia tumbas Asimo. Ngono, Dik. Salah. Asimo produk sosis karo nugget sing rasane enak. Hargane terjangkau, halal, terus diproduksi karo pabrik-pabrik sing wis terpercaya. Nah, apa maneh iki lek digawe usaha di jelas luwih mantep. Ngono ya, Dik. Corong besok awak ide usaha ini kita ayo tepak ya, Dik. Aku sing bakulan boto, lah sampean sing bakulan nugget Asimo. Ya ora apa-apa to, Di. Kan jaremu Pak wonge wis semeleh, terus wis iso nampa awakmu apa eneke. Aduh. Aduh. Nyapa, Di? Pripatmu kumat to? Iya, Dik. Masalah. Tibane kelambimu ya ruweget to, Di. Tak jipukne salin sik ya. Sik to, Dik. Sampean lho apa duwe kelambi lanang? Beh awakmu piye to, Di? Yo gawe kelambine bapak to. Kan mulai saiki bapakku ya bapakmu juga. Oh, iya ya. Beh, tenang nih, Dik. Bapak malah wapik nak karo aku. Sampean genah gak? Aku dikon rene mbatur sampean ki mengko. Disangoni 3 juta. Tunggu dulu. Ini buat beli mas kawin untuk pernikahan kita nanti. Oh iya ya, Di. Awakmu lak ya ora duwe apa-apa ya. Lah wis sampe yo genah nek piye to iki. Padahal motor kini bensinnya baru tak beki lah. Tapi kok macet ya apaan ya? Cok! Ya apa tuh jenis? Oh, baiknya malingnya pelorotan jambe yang kene. Hah?
Hadiah lo mau gondol neng di, timbang tak lapor nih polisi lo, engko. Ratrimo aku pokoknya. Lah nyapa kok kowe sing ratrimo? Wong pelontane jambe lo nggone Pakno. Nyapa lapor polisi barang wiki. Ya bener, pelontane jambe wiki nggone Pakno, Dut. Tapi hadiah kabeh kae nggone aku. Heh? Lah terus? Lek barang ra enek nyandi lek ku njaluk ijol. Ya njaluk Pakno to Ren, nyapa kok bingung? Njaluk Pakno patakmu kuwi. Nah barangnya mau maling kabeh kok Pakno yo gelem bayari. Lah iya. Lah yo matamu kuwi. Ah, ngono to Ren tiba ceritane. Iya. Tenang Ren, masalah dia awakmu rasa khawatir. Hadiah lu juga utuh pengkeluh, ora kelong blas. Cita singgahne lah. Masa to, Dut? Iya, alhamdulillah. Yo lek no gorene no, mosok rangsakne aku, Dut, Dut. Iya, iya Ren. Wis to, masalah hadiah gampang santai ae. Pokoke lek montor ku engko kenek, langsung awakmu tak jikuni hadiahe. Gowonen kabeh. Oh, lah montormu iki rusak to? Iya, Ren. Mau gak bensinnya entek. Bah, ngenyak no weh. Di bensinnya terima bagi adus lo cukup. Lah weh ponggo sabun. Nyapa sabunan barang. Gue seminggu lo tak candai. Nah, lah weh kabeli barang yang meruwal jemput ngin ya. Ya mesti ya konslet. Lah wong iki lho, Mas mbok selai sampe bolmu modot ya ora ngarah kenek ndut gendut. Lah nyapa Ren? Lah busimu lho palsu. Masa ta? Iki lho. Hah? Lah kok iso ganti kuwi? Lah makane kuwi, gek kowe mung tas parkir nek ndi to? Aku tas ndelok lomba sekak Ren. Oh, selayak. Untung motormu sing dijolek mek kurbusine. Lah aku lo tahu. Parkir pedah motor malah dijolek pedah ontel. Oh. Lah terus piye iki, Rin? Yo panggah ganti tondut nukokne. Aku ora gablek duit, Rin. Lah, rah, kere, kere. Yo. Suri ya Rin, maksudnya aku bukan melaku Rin. Beh, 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 wong kaya kue apa nggak urep atau Dut? Repot nih wong tok ae. Ayo. Nyoh, mau bantar gue lah. Nah, gini lho Rin. Saman ki mengko ndang ngabari aku tadi Mindro. Jatuh hadiah lak dientek ni maling-maling kemeng. Wes tok Pakno, semen ki aja omong ae. Iki lendang jupuk ana. Selak kemeng kabeh aku. Iya ya Dik Mintul. Hah? Masalah sampai kelalen nak ki mengaku nggo wabrakan koyo ngene. Eh, ponak. Eh, mbok ya lo nalon toh. Kondasku ketok cepet terus piye? Salah. Mbak nang jero ki menek ndhasi to Dik Mindul. Barang-barang sampean iku mangsaku maine senengane kasar kok. Ya sabar Dik Mindul. Kasar itu terkadang juga menyenangkan. Oh, wonge Pakno bakane kono kae. Wah, pas sih.
Ini ki aku yo malah sak repotan lho Dik Mintul. Kok sak repotan piye to Pak No? Lah piye sampean ndeleh corong loro yo mbok pasang ning ngono kabeh. Lah ngono ku terus piye nek aku ngatur? Lah lek loro ra iso ngatur, terus kita tak ture piye to, Bos? Eh, maksudmu piye? Ya iya narpe melok-melok ngatur kenean, tak kewebruk ndasmu engko. Iya toh kah, Wakarta ewangi kok malah kaya ngono. Ini lho Pak No, sampein kerta ewangi, kata sawang kok kono sampein repot no. Alah, wes genah aku karep marpe gelopah toh. Iya lho Pak No, kene renek no renek poe. Wes sejo kakak ngomong, saiki jika no gunting kena lho. Siap Bos. Ini lho Pak No gunting ya. Lah kok randange wangi kowe. Lah iki apa to Pak No? Lah loro kok neng kono gar mbok util iki mang. Mau cari kon ngewangi. Pak No. Mbak Dewo yo basah dadi jenem budi ta. Lah nyapa bocah dapurane kok ndas salome arep tak pek mantu iki. Nggih blangkrah apa? Lah ngono andene wong loro nang jero kamar kok ra metu-metu Pak No. Kowe aja gawe dodo tak suwek cangkemmu lho. Sampeyan kok ora percaya to, Bu? Aku lho malah diming-ming. Diming-ming piye maksude? Mugi iki lho gair-gair Pak No. Matane karek putih tok. Lah kok ro? Lah aku dikon jogo Pak No. Peh, moto nak sampe karek putih tok. Kuwi jenenge orgasme matamu. Lah kok malah aku to Pak No sebab mata-matane. Pancen bocah dulu kok jarang. Lah, lek tenan to. Jadi lagi Pak Naki mang. Apa iki? Peh, tibake bocah iki, Mang. Lah terus Pak Nomang nyang ndi? Jarine ndelok sawah mung Mbak Mindul. Entak kene kopi e. Sampeyan tenang ae Mbak Mindul, tak ombene miko. Ya wis, ning ngono wi dari kesono dhisik. Siap, Bos. Rasakno we pun bongko, bongko we. Aduh. Iki jane nyapa to, Di? Aja jentep-jentep, Dik. Luwara e. Wah, iki jan kok rembo, Di. Rembo piye to, Dik? Lah rembo ngono kan nek nembak kan yo. Aku anggere lara mata yo mesti ngene iki, Dik. Ya boleh to, Dik. Dik lara sak sisihe sambatmu wis koyo ngono. Apa meneh mata loro lara kabeh? Dah neyo, nek koyok perang dunia kedua lahan. Aku karan moto luru loro kabeh, Dik. Malah ora sambat, mergo imbang. Ngono. Nah, gini loh, Dik. Powenak, Dik, aku oleh takok apa gak? Iya. Corong besok awak di situ urip bebrayan, no. Kira-kira sampean pengen duwe anak piro? Nah aku ora pengen duwe anak akeh-akeh, Di. 5 anak saja cukup. Sing penting lanang kabeh. Anak 5 lanang kabeh.
aku nak perkara ekonomi ini ora masalah. Sama aku buta limo nak raga blek rambut. Kira-kira kono keberatan ora ya? Nyapa di? Awakmu keberatan to? Kok kena ya? Nah aku keberatan. Ini lho dik maksud kuwi. Nak butang limo lanang kabeh, wingko jelas otomatis nurun bapake. Awakmu piye to, Di? Nurun bapake ya ora apa-apa to. Lah mosok mbok kon nurun wong liya. Sik to, Dik. Masalahe ngene lho. Butang limo wingko begitu lahir ceprot sitok ra enak digablek rambut. Positif buta kabeh. Piye? Kira-kira sampean izin apa ora? Walah, Di. Ngapa to kok izin barang iki? Anak kuwi amanah titipane Gusti sing kudu diopeni. Awakmu tau krungu gak? Enek unen-unen, jarine banyak anak kuwi banyak rezeki. Piye to? Ih. Tapi anak limo e, Dik. Mbah Neo ya, ramene kaya apa? Mau sepi lah. Seto pak. Lahalah, tiwas rasi donek ingko. Mambung wis gagal nih noe. Gak tapi. Lahalah kesuwen, ini tak rapet tak ayo. Saya ngalan-alan ku raiso to pak. Dal to. Kok kon budal ning ndi to, Bos? Sangune lho ndi? Lah iya. Masalah. Dibero mbok sangoni to memang. Nggih nyangoni pot duit gambar cakil. Wong kene perang-perang dino ora mbok blonco belas no lho. Eh. Ngono kok ora gelem ngomong. Yo yo nang jaba yo nang jaba. Pak, aku kok 5.000 ya? Aku barang, Pak. Aku pokoknya 10.000, Pak. Iya, iya. Aku tak paling 10.000 kabeh. Yeay! Piye to, Ki? Ini kayak ngono ya caramu nyinggah nih duit selintutan karo wong wedok di korene kuwi duit kayu eh bah duit kayu bah duit godong bah duit besi bah duit atom ngene iki caramu ora bener apa lah kelanjutan sing nang kamar mang terus piye genah wis padang apa rajane kowe iki ya dalah nak tenan to lakon kakek yang bener piye topi beh lakon ada kode budel toh serak telat ya loh
pisan engko. Piye toki? Piye toki? Dik. Muga-muga besok rumah tangga awake dhewe iso dadi rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ya. Amin. Aduh. Seto, Dik. Kok malah gak antras belas toh? Masuk tadi. Julayak. Lah wong es batune lho wis dadi banyu, Di. Ya bener ae lek wis ra ancles, tak jipone es batu sik ya. Iya, Dik. Loh, Pak. Oh no. Piye, Dik? Atuh, Yung. Apa iki, Dik? Ya es batu to, jadi mau rantet. Loh, nak ngene iki jenenge katresen to, Dik Tiwo. Bener iki kok panasku iso ilang. Tapi ganti awakku no sik aku kademen. Oh, berarti kan selesen ya, Dik? Ya iya to, Dik. Ya wis nang ngono tak gantine es batu sing rada anget ya. Heeh, Dik. Ya iki gocek ana, aja sampe ceblok lho. Emang-emang. Ya ampun. Idane arepe ngompres, po arepe masang pondasi. Ra iso dibleki bata kok koyo ngene. Musuhmu yo iki le. Masa sing diomongne mung iki timang bener ya. Gak nyangka tibane wonge Pak iso gati tenan karo mung iki. Lah nyapa kowe koyo ngono kuwi? Aduh, mek kenemenen nek, Dik. Iki pancen goblok lho, Di. Wis kademen koyo ngono es iki yo diguak. Wis saiki dikupas banyu anget ya. Beringosan toh? Akhirnya aku kebiasaan aslinya beringosan lagi. Bendino lo tak kerok i. Lah kok lali emang gak tak kerok toh? Tapi gak apa-apa, Dik. Masih yang beringosan sama kuat toh. Panas ketok manis kok. Manis padak musigar. He, Pak Wo. Aduh, Pak Wo toh. Dek Galino. Galiwo. Tino, aduh, Martino toh. Tak keplon jangan pisan nggo. Banjane sapa mbok gawe iki? Anda cepet iki. Sik to Pak No. Sama dari mari kesambet teko ndi kok malah koyo ngono iki. Kesambet jasmu atos kuwi. Sandangan kuwi ya anakku pengin gawe tak pengin. Lah kok jajakan ra ndek aturan. Mbok sing sabar. Sama jane piye to? Mosok agak api sedih lu, tak sembelok koyok ngene neh lo. Wes rasa kagak cocok dan cepot ono.
Bu. Malah dengok-dengok kayak luak, keprok pisan nih kok. Jangan tadi cepet itu. Ya Pak No. Lah sing kuwi. Lah mosok sarung bareng to Pak No? Kabeh pancen pi bandaku kuwi. Malah mbok sai to Pak No. Jirine aku mbok ondono weh-weh karo peparing marang liyan. Kuwi lho, urus sak tak paring sapa-sapa, malah mbok jaluk nek. Lah kok arep mbok paring-paringi rumane bandane mbahmu. Ha saiki sarunge dicepet. Kok randang to? Yo Pak No. Su. Atuh kowe. Nyapo gile orangnya barang. Keadaan koyo ngene. Iki jane kocol apa piye tadi? Awan-awan nak sempakan tok iki. Lho. Pegak ro to, Ndut. Sok mbene nak lomba bener kayak gedhe langitmu iki. Mangkane iki aku latihan. Lah tapi mosok kudu sempakan tok ngono kuwi di? Lah, gak ro bina raga cah iki. Jenenge bina raga ya, Ndut. Ya kudu sempakan tok. Nak sarungan jenenge wong arep budal tahlil. Ndelok nek sampe koyo ngono berarti hadiah gedhe nek di. Tenang, Dut. Hadiah motor nyar gres papat. Tenane. Jo tenan to, mosok aku ngapusi. Mulak pisan kok piye? Tak daftarne. Gak wis di, aku sendi motor dhewe. Panone magak. Ndi guri wonge bareng latih aku mang. Siap. Oh. Ojo dadi atimu ya Pak No. Aku rene iki ngarepe nglurusne lakon. Ngelurusne lakon mesti ra bener iki to. Ngene lho Pak No. Hadi aplotan jambe kabeh mang mbok gawa ra popo. Mas yo iki yo tak balekne nang nggonamu, patrah aku ra ngrumangsani duwi iki yo. Lah terus kabeh hadi mbok gawa ra popo Pak No. Patrah kuwi hakmu. Tapi seragam sing sak mendino tak gawe kerja nang kantor kuwi tolong balekno. Walah kuwi to, Ndut. Pancen seragammu mengketo tak gowo, tapi ra tak gowo mulih. Hah? Lah mbok endi, Pak No? Tak srene nang warung Dik Mintul kana lho. Beh, beh. Samane piye to, Pak No? Ngono kok ya ra kabar-kabar iki. Terus no, tak bacok tanganmu engko. Cangkemmu lak omong to, jane mau gawe bandane wong nek gak bandam dhewe. Iso arep mbok gowo lho. Lagi terus piye Pak No? Rang urus, bah kaos lampumu ketok gondal gandul. Kuwi lak urusanmu to. Wah, la iki. Beh,
Kuki Dimeng kira-kira sudah daftarnya aku lomba binaraga gak ya? Mentame jabang bayi, dapuran potan kayak kodok kentut sampe melok binaraga. Kaya pantes. Yus Pak Nol, aku tangitan sih ya. Bangetan bangulon wis lak urusamu to. Ye. Kene. Lah, aku ket mang golek barengan, Dut. Ora petok wong belas iki. Lha nyapo kok malah sempakan tok iki? Ya melok latihan, Uti. Jarimu sok ben anak lomba binaraga. Sido bener tarne gak aku. Ono dirimu mang moh wae. Bah, mbok iso tak pikir-pikir gak melok rugi di. Lah wong hadiah lu motor nyar-nyar. Ya sayo, ayo nganti ya latihan yang kidul kan lo isis.